aku golek kang gareng. Tapi nang nalabut cegat. Emangnya salahku apa? Kepiye iki Kakang? Kepiye Kakang? Iki ngono awake dhewe nalah. Ditekoni bocah kae nalah. Sembarangan. Ora gelem jawab sing sak temene Kakang buta alas. Iya. Kowe anake sapa? Yen. Ya aku anake pake. Adalah. Kurang ajar, kurang toto. Ditakoni kowe anake sapa? Nalah anake pake. Tapi kan ya bener ya, aku anake pake. Tapi ya ora ngono to. Yen ditakoni ku ya kudune sing jelas anake sapa iku ya penting mestine duwene asma, duwene jeneng ngono. Nggih. Kae batur mentekon nek. Iki mau janjane kepiye ceritane? Aku kok ditinggal dhewe. Anak ing kono kok ana tunduman apa buta alas buta tetak geni? Kepiye Kakang? Iya, buta terong. Awake dhewe bangsane bangsa buta. Nalikane awake dhewe ngemban tugas saka Sang Prabu Dalem supaya netepi kewajiban awake dhewe iku njaga kawasan kene iki. Bareng tak inget-ingetke ana jalma menungsa rusak mlebu ana ing kawasan awake dhewe. Mula saka iku buta terong ndang tak bedak. Kae jalma menungsane. Bener buta terong. Bareng tak takoni jenenge sapa, jarine jenenge pakane. Jenenge anake sapa, jarine anake pake. Jangan nem sapa. Iki ngono aku takon apik-apik. Sadurunge kowe nyesel gurimu, apa kandel kulitmu?